Ayo. Mas Solikin golek mic. Cek cek. Kuwi lah. Wis. Suarane ngono kae to. Monggo kae iki nek mimpin donga iki suarane apik lho. Suarane iki apik ning anggere jajal mic nyek nyek. Nyempreng ra karuan coba. Dites meneh. Cek cek. Wah. Nyempreng. Saiki dijodokke karo Bu Prastiwi. Wah, wis. Men dimamah. Yo, garingan berasa. Nggo gamelan. Sepiro gol? Nggo geblandang meneh. Yo. Wingi dolan ning Tisol. Neng Gembira Loka. Oh iya. Di apik-apik. Yo terus. Dina Minggu torne. Kajae Ana. Oh iya, terus. kontane Ana. munyuk Kowe. Wah. Loh, kowe doleke munyuk Ken. Ana. Terus, ayo, gentenan terus. terus piye? Loh. Sasat lho. Sasat kewan. Ayo. Sasat kewan. Nah, terus? Bu Pras? Apa-apa ana. Pengen rawan. Oh, praon. Kowe rasane kan-kan lho. Nek arep gawe sing anyar lho, Ken. Yo. Pengen prawan. Pengen. Aduh, wah. Mah keterucut. Pengen praon. Nah. Ana. Terus Bandusane bandulan Ken, bandu sanggo ngrondong kowe kuwi. bandulane Nah. Ana. pengen Pengen kuwi Pak Geter tutuk entah bobonang kuwi. Oh, kayak nganti ndonga. Pengen, yo. Pengen. Ngen. pengen Astagfirullahaladzim. pengen Semene iki peng. pengen Tirake iki peng. Ah. pengen Ah. Peng yo. Pengen. Edan ran. Pengen. Iki sak pengen wis 3 jam. Nah, semono kuwi Ken. pengen Yo, pengen. jajan Waduh. cekae katok cilik Wis, katokmu edan. Bubar. Tino, ayo yuk Pras Ora minggu-minggunan. Nek Gembira Loka ya su Edian. Soale kene edan.